tasih lelanggaman utawi gedhing-gedhing ingkang pamasuka pun antaraken Kang Bagong. Weh. Piye, Om? Kang? Woi, apa? Rime. Aku urun. Oh iya. Alon-alon rime alon-alon ya. Iki jarak krek lewat teh mula iki. Endi ora ana isan? Mula aku takon jendang. Tapi ngendahnya aku ki takon jendang oh. Jarak krek lewat ora. Wis reneng, wis diaman ki. Ya, harus kocok-kocok keamanan. Mas. Dalem. Senajan to rada telat wong nyatane iki tahun baru. Wah, tahun Warso enggal 2017. Heeh. Awake dhewe sak kanca. Tokek sekar mayang aturaken wilujeng warsa enggal kunjuk sedaya para tamu. Oh nggih. Mugi-mugi wonten ing taun 2017 sedaya ingkang kebak rawuh dipun paringana sehat lahir lan batinipun. Anggenipun pados pangupa jiwa lumantar dalanipun piyambak-piyambak dipun paringana lancar. Amin. Boten wonten pambengan menapa kemawon. Amin. Ingkang olah tetanen nggih pikantuk ulu pametu sing luar biasa. Nggih. Amin. Ingkang dagang lelayaran nggih pikantuk badhe ingkang satraju. Amin. Ingkang pegawe nggih dang munggah pangkat lan gajine. Amin. Bagong iki dereng dari pada Bagong iki putrane Rama Semar sing paling dugal dhewe. Ya iki bar metu ke pondok dadi. Oh, pondok ngendi? Pondok Indah Hotel dadi. Ya pondok pesantren. Oh iya. Kang, nggih. Mas. Alhamdulillah sosowan ning daleme Pak Noto Supri. Nggih. Sing bakal mantu keangkah sesuk-esuk tanggal 9. Heeh. Dadi awan iki merdeka acarane. Heeh, wirunggan. Aku sosowan rene Mas matur nuwun. Katur adikku lanang. Ya juragane sapi, dagange sapi, Mas Slamet Kurnia. Mas Slamet juragane sapi. Ya matur nuwun, dadi ya menan lho nggih. Nalika Mas Slamet Kur ki mantu, mantu tetakan sing. Iki nalika semono ndhawuhi aku ning aku ora iso. Oh ngono. Terus ijo awan iki aku didelok alang ujurku dereke sekar mayang. Oh ngono, ya. Nggih. Nek aku karo warga kene iki wis bateh. Apal isan. Wis bateh wis kedulur putuku ya wis pirang-pirang. Nek ngene. Nek ngene iki putu pirang-pirang. Oh, tapi ini Pak Sargi iki saiki ya wis jaman mantu nalika semono 3 tahun yang lalu saiki wis badi siji. Wah, alhamdulillah. Dadi pokoknya anggap nanggap aku manteni wis tes-tes tanggap putu. Oh, ngono. Iya. Anggap putu utawa anak. Nggih, yeah. Matur nuwun, Mas. Wah, lagumu nih asik men. Lagi karo nahan mirip wis sing nyarek iki dumike sing nyuwara. Nggih, menika Kang Bagong menika saking tlatah Klaten. Nggih, tepi-tepi saking Klaten. Heeh, alhamdulillah kowe saiki ya duwe kemajuan. Ya Mas Lala ya. Ayo nek anak ini kok jojrok men. Mulane kuwi kok nika ya Mas Jepang menika saking Sukoharjo Bapak Ibu. Iya. Yeah. Menika nggih anak naib, anak mudin dadi ngajine ya pinter. Alhamdulillah. Wah sing medeni guru sing ngorjen aku sing ngerti kan jan iki ora pawakan seniman atau kaya pawakan apa? Pawakan gali ya kuwi ora gali kuwi ya nduwe titel. Titele apa? Brimob. Brimob iki apa? Brintik mubrak mabrik. Oh tak kira iki brigade mobil polisi. Utuh. Polisi iki ya ning lagune lho. Ning lagune piye? Aku apa lho lagu-lagu polisi. Lagu maras polisi iki aku apal kok. Bayangkara harapan bangsa mengembang tugas mulia berasas kang kibrata membangun bangsa sejahtera polisi Indonesia dituntut tugas sempurna menegakkan hukum negeri menjadi pandu pertiwi. Biyen iki kuwi cita-citane meneh dadi polisi. Ora kelakon dadi polisi tidur. Ya, wong iki sing penting iki trimo ing pandum. Aku iki mares sak donya iki apa mares tentara TNI iki aku iso. Tentara iki bau. Iso. Wah, piye? Tentara Nasional Indonesia siap mempertahankan negara dengan sumpah prajurit dan sabta marga kobarkan semangat Pancasila. Persatuan dan kesatuan negara.
Kamu apik dari andali ning kenapa kowe ora nambal ban? Eh cangkemmu iki lho. Eh? Eh. Suara apik kok nambal ban iki lho. Suara apik iki ya ngernet apa piye kok nambal ban. Asu iki. Eh, mau mares TNI. Oh ngono. Mares yoga penyanyi ka aku duwe ya. Duwe. Duwe. Anggitamu dhewe. Arah asine. Oh iya tapi. Original lho iki. Musik. Bismillahirrahmanirrahim. Khususon Bagong Al-Fatihah. Rakam Rusu. Oh iya. Ratanggapan ora madang, ratanggapan ora madang ning omah do nyeking kang. Sindene do pegatan, penyanyine do pegatan, MC-ne adang-adang insyaallah. Iki kok mulih iki apike diguwane kalah ta. Nyun Sindro mawon Mas Sindro, Sindro Sindro. Nggih babar kabudayan Mas kagem gojekan. Penyanyi rakatuan, penyanyi rakatuan. Memanis muka jiwa elok katur Mas Sarki agawe ruci tenggale Gong. Oi, bener omongmu nek penyanyi iki ora konsisten. Kok iso? Lah awake dhewe nyambet gawe malah kudu dintekke jatahku ngawur lho. Sing wis dibagi siji-siji kok malah sing ora konsisten iki ora grup penyanyi. Lah piye? Okeh, polisi bareng ora konsisten. Pokoke mudeng. Aku wis tau lho. Piye? Pas usum rahasia wingi iki lho. Aku kan kendaraanku gur kendaraan sejuta umat. Wah, Revo iki lah kendaraan sejuta umat. Bila motor sejuta umat kok. Oh iya. Ana ning mukmin to. Aku ku STNK wis nggawa, SIM wis nggawa. Terus sepian loro ya ngececeng loro kan. Ijek dunek nek karo polisi aku. Piye sing ngono iki? Pak Gendul, sampean iki ora konsisten. Lah kok ora konsisten piye Pak polisi? Sampean iki lah motor iki Honda, kok helme Yamaha, jaketmu Suzuki. Aku ya balik, sampean iki ora konsisten Pak polisi. Kok wale? Kok ngono iki polisi ora konsisten iki piye? Ora konsisten kowe. Lah kok iso? Lah sampean iki seragammu polisi kok bolpenmu pilot tapi ya wis. Terus polisi ini abang itu enggak? Oh, wedi. Oh, wedi lho. Kowe mesti ndadak keparat ini ya. Kalau lagi gur polisi kene iki kapsul sek. Hah? Apa iki kepala sektornya apa sih? Kapolsek. Oh, dari iki ya iblis iki. Lah ngopo? Kapolsek kok kapsul sek. Pada ke Viagra. Oh iya iya iya. Wes pokoknya sepertinya awake dhewe luwih ngati-ati. Amin. Mungkin nek ngati-ati bakal itu anugrahan. Menika Pak Noto Supri sekalian nggih. Nggih, kula sing kagungan kersa. Bapak Ibu, mugi-mugi anggenipun badhe mantu, wiwit lekas ngantos pungkas dipun paring ana lancar, mboten wonten pambengan menapa kemawon. Amin. Dan doa saya untuk mempelai berdua, Mbak Lutfiul kalian Mas Sutrisno, barakallahu laka wa baraka ngalaika wa jama bainakuma fi khair. Semoga Allah berikan barokah pada keduanya dan amin. Keduanya disatukan dalam kebaikan. Amin. Amin. Allahumma amin. Wah, melak wis saiki wis leren ngumpikir. Wah, sampean iki ora nyepeleke panjenengan biyen ngono aku iki anggar arep munggah panggung mesti ngene. Ngene. Saiki wis ngene. Lah, wah salat. Somong sing ngomong. Lah kok ngene? Biyen go gendul saiki go galon. Tambah akeh iki. Aku pulang sama jelapan ya ngopo. Oh, ciu ciu. Iki ya gawa. Gawa. Ayo kini teman-teman buat tipis tipis kini teman-teman. Mangga. Rara apa kang si na? Rukmin
tanpa wa la leng matiane jolot ni di temah guncing angin jong neng paku lingan kom dalem aku ora trimo kowe dilokke dipitnah. Pitnah kepiye? Mbok disukini kek. Piye? Kowe dipitnah, Gong. Aku dadi kancamu aku ora trimo ya. Ngomong piye? Wah, Bagong bagus e ra ngono iki ora pitnah. Wah, sambang yo ora cetok ngunekke bagus iki. Mbolah bojo kula ki tak rabi tak dol kewit munggure sayane nyawang aku girap-girap. Ning bojoku ki arep kaya ngono tak piye? Tak ngusak matine kok. Loh. Wo bojoku ki ayu ya kok ndari kok ngene iki ngene iki persis kaya laras ngono iki. Oh ngono iki. Yo sayange siji. Lah piye? Bisu. Bojoku ki bisu dadi ning kowe mudeng bahasane pamane kowe arek ngejak kepiye, andaluk kepiye kowe mudeng. Wah, nggo basa isyarat. Isyarat. Heeh. Pamane aku bojo aku kowe. Kowe bojomu. Pamane bojoku kepengin njaluk ali-ali ngono iki ya nggo basa isyarat. Piye syaraté? Pah. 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 Oh, papa, aku njaluk ali-ali. Ya aku pupu ngono. Ya ngono kuwi kok wong bisu ki. Lah, kowe ya terus. Kowe ya pupu ngono. Iya, nek bengi ya. Nek bengi yo ali-ali nak sembayang nyaman iki lho. Oh, wis kok kok esuk mau. Lho, ngenteni bareng yo slamet sik. Ya kurang ajar iki. Jaluk gak kelak. Wo. Iki gedhen nyawur njuk delang. Nek umpamane, Pak, ayo pindah omahe dhewe ning mburi pabrik susu ngono piye? Iya. Pak, kutu. Oh, kuwi ngejak pindah omah ning mburi pabrik susu. Nek, Pak, ayo dodol manuk wae wong usaha apa-apa ora iso ngono piye? Pak, Pak, kutu. Kali-kali sing gembung. Yo, diaturke, aturke apa iki penyanyine sapa Devi? Devi. Iya kene. Mangga, Wong Ayu. Wah, wis. Ayu tenan iki. Lumayan. Ayu kok lumayan piye to, Mas? Lumayan wong bar mudul mesin. Wah, bar mudul mesin. Eh, jenengan kok aja fitnah ngono kowe jek prawan bener kok. Mudul mesin iki maksud iki mobilmu. Kowe ndemel lak mobilmu Avanza. Saiki dhewe kemajuan. Iya, Mas. Mobile anyar. Heeh, alhamdulillah. BMX. Iya, alhamdulillah. BMX kok BMX. BMX iki sepeda gunung ae lumrah. Lah kok gunamu presek BMX. Lah sing nekake ya jenengan kok ya. Mulih saiki tak kabarke jare kanca-kanca sudah mupik. Wah, super kijang kabeh. Iki Jepang ya mipik. Oh, mipik. Super mie dari dulu. Kuwi jajan. Bar lahiran lho. Lagi. Oh, bar lahiran. Eh, bar lahiran. Sopo sing ngomongi? Lah ngomong mau bar. Itu mbak cucuan ngawur. Sing bar lahiran iki sopo? Lah lambemu malah ngomong jare bar turun mesin. Sing turun mesin iki sopo? Iki boe iki ndek adi cilik meneh maksude ngono lho. Oh, yen lahiran iki cara kene, cara salah ngono lahiran babaran. Ora, asline sing tumbak cucuan jenengan iki lho, Mas. Lho, aku iki. Kok ya aku iki ngayomi kowe lho. Kowe ketak perawan iki lho. Sinajan ta ora genah kita lawan. Kok ora genah piye to, Mas? Calon yang kok tombak cocokan. Cucuan, Mas, cucuan. Kok cocokan piye lho? Iya, dia. Iya, ragame. Ragame petis manis nggih. Iya, petis manis Semarangan Kinarto Sabdo. Petis manis. Semangga. Yeah.
mugi